Monggo. Gubuk-gubuk kaya deh. Gubuk asmara biyen nate tak nggo anggum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote kataman asmara sakjroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa gawe kecerita wayah wengi nganti katerino putih kita kualit ya. Iki piye ta? Lah kepiye? Senggaanmu ki piye? Kan aqua air putih kita lit. Rasa guyu. Aja ngono kuwi. Lah kepiye? Nyemoni sinomane lho senengane iki. Lah kan yo gur mau apa kuwi mah lho. Ngomong awake dhewe ora entuk. Aqua sing liyane ora entuk.
Mboten menika namung gegojekan kemawon. Nggih. Menika Ngaturaken sugeng rawuh menika Pak Yanto, Nggih. Bu Yani, matur sembah nuwun lan sedayanipun rawuhipun matur sembah nuwun. Iki Ongku Mas. oh alah ketemu karo para keluarga ingkang Ya, wonten Purwosari. siap. Nggih, kala rumiyin menika Mbak Tanti piyantunipun dos pundi, Pak? Sae anteng napa dos pundi, Pak? Kalem pokoknya sip. Anteng kalem pokoknya sip. Lah sak menika tambah pripun, Pak? Menika nambah ayu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki lak tiang kakung. Nek piantun putri menika jujur prasaja. Jujur, Bu Yani dos pundi? Ya, kuwi. Menawi pemanggih panjenengan lah Mbak Tanti menika kala rumiyin dos pundi, Bu? Alhamdulillah. Menika. Alhamdulillah. Dos pundi? Nek kula nyuwun badhe nyuwun pemanggih panjenengan menawi saya kok pindah, Bu. Pripun, Bu? Ladalah. Sak kersane iki dibelani lho. Wis hak asasi. Aku nek wis nyebut hak asasi iki wis ya wis heeh. Nggih, sak menika nggih nyuwun tambahing donga mugi-mugi iki Apa? Mbak Tanti nggih sak keluarga paringi sehat. Amin. Karang ya suwe ora ketemu dulur-dulur Iya. Purwosari alhamdulillah. Tapi aku tetap cinta kok, Tetep Mas. cinta. Tetap cinta. Mereka selalu ada di hati aku. Oh ngono. Ah. Lit. Ya. Ayo seneng kuki ngene iki lho, Lah ya Mas. ketemu karo sedulur ki lah ya Nah, ngono. padha wae iki dadi apa ya wis nglumpukke balung pisah. Iya. Wis suwe ora ketemu dulur-dulur Purwosari. Kinten menika sampun pinten tahun Pak mboten pinanggih kalian Mbak Tanti menika Pak? Pun pinten tahun mboten pinanggih Yo Mbak ketemu Tanti? toyo, Mas. Oh, setiap saat oh, kan alah. masih silaturahmi. Ayo alhamdulillah. Iya. Catatan sakjroning ati data